Lô. Ayo kita ayo yen arep ngeroyok, royokan mamon. Wah. Siap.
Ayo. Royok. Loh, waduh mati aku. Loh. Pecas dahmu lakon. Hot. Wah. Wah. Ayo nyangdi kowe munyung. Sampuk bodoh modar. Woi ya. Yo. Mencolot. Wah! Oh! Ano yun? Wah! Dian! Mundur! Wah! Yo, meryo sakayangmu wedes bedes. Yo, oh, ayak. Ngerti aku. Tanda. Oh. Woi. Woi. Lo. Anoman murang tata kaya satriya luwe maju kapara
nadyan kadango dewa ora wata angon jati ragosa tan murung tumakan Senopati ento sekti sing bakal ngremuk pewujudanmu. Munyuk morage maju rene. Kelakon tak nggo keset ndasmu. Wah, adalah atos omongan. Canda. Orang ngalih ajur. Munyuk parat kowe. Wis sembrono kowe. Nanti aku. Ayo tang yo aja kaken sambat. Loh. Wah.